apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku bajike kowe lunga saka uripku peribasan rangke lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Cata Musai. Selamat malam spesial kembali. endinge nek wong sir nyawer to ditekem ae gak dikekekne lha kok tangane gringgingen ra mari-mari Tangane loro itu. Oh. Yo. ayo ndang Iki lagi lho. ayo cah loro lho Lah yo. Duit mesti cekel. Oke mau. Dek iki yo ngono kuwi ceritane Iki kok gak iso ucul lho Mas. nek apa sifatmu Gerakan ya apa? saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa pancen tresnamu saiki wis reda kaya lumut ing pinggir segara Sisek ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong duwe ojo selak batinmu marang kananku Kang Mas upus rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing jawabke liramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku bajike kowe lunga saka uripku peribasan rangke lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Jadi music iya sesek lebu sedeng pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong duwe ojo selak batinmu marang kananku Kang Mas upusen rasa tresnamu
sing jawabke liramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku kamas rungokno tangisku becike kowe saka uripku mari basan nangke lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno wis telenku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu apa iki satenane takdirku sing jawabe liramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kamas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku bari basan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis telenku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe Lebih lara ngondang. atimu sepurane yen gawe lara atimu